ora tau metu. Pak telepon ae. Bene ajak golek kerja. Aku kena gawean iki tawani yo. Mimpi. Tiba-tiba Bel selamat sik wae. Jak marani Yulimbo. Mangkat kerja. Halo, Mat. Ning di Mat kok ora tau metu mau improh. Ning omah lah. Kowe moro saiki ning omahku iso? Apa bukan moro? Wis to. Ayo mangkat kerja golek gawean. Wih, tenan lho. Tenan no. Wis, gendang moro ning omah, tak tunggu. OTW. Oke no. Saiki. Oke, OTW no. Bagus sih Ram. Dijak kerja. OTW Mai Parjo iki. Jo. Parjo. Jo. Nyapa? Mat. Si dombet gawe ora? Jadi aku bisa kerja. Loh ya jelas itu no. Wis tabung ijo gas. Ini ngapa tuh mlakumu kok ngono iki? Merendah untuk meroket. Nanti tau bedese wingi dintenteni ra teko-teko. Sare arep kerja. Iya, kita main iki nih. Ini kita ya oh. Oke. Para limbo. Limbo. Ini usah medeni limbo. Para limbo. Yo. Piye? Dari ini boleh wong kerja. Oh iya, Gak selamat. iya, Gitu. Cido. Oke. Yo, kono. Penak ora kerjane? Penak. Yang penting sing sregep. Yo. Mas, Oh iya. DP. Omah lapangan gor iki. Tanam. Wah, ini jerone mesti megah iki. Barelek. niki nek wong anyar anu njak kerja, ajarane ya. Yo, ndi bocahe gorene? Rene Mas, kan diajari Mbak Diki. Oh, iya, iya, iya. Ulahmu lho, Met. Aja ngono kuwi, ya dhewe lagi ning kene pisan. Lagi mlebu. Sorry Jo. Sorry lho. Ki ngopo, De? Iki lho benakne iki lho, Le. Oh. Benakne taline iki lho, Le. Oh, iki ceritane dodol sepatu ngono to, De? Iya. Dodole ning ndi, De? Ning oleng. Penglang. Heeh. Canggih ya. Canggih. Delok. Sepatune apik. Delok oleh, De. Oh, Oh, oke. Mening. Apik men ya. Ayo colong we. Yo yo. Oh, lah iki kerjane ngapa, De? Iki kerjane iki. Benakne Nah, talise. Berakne terus Yo engko terus dibuntel. buntel di packing gitu, De. Yo. Oh, canggih ya saiki. Yo. Wah, aku karo selamat iki. Daftar ini oleh ra, De? Ya angger iso ya oleh, yen ora iso ya ora. Lho. Kira mungkin iso nek ra diajari. Diajari. Oh, sik. oke. Ah, Oke. diajari, sik. Oke. Kita ini mbok dini gualak nih. Swadis ngono iki. Kon samani lho. Ora, De, ora, De. Oh. Iki mangkate kapan iki, De? Saiki oleh. Ya sesuk. Sesuk sik. Omahku adoh mbok saiki sisan.
Yo saiki. Ya. Nyambut gawe coklat ceket lho ya. Oke. Tenan. Oke. Bener deh ya. Ulke bagore kae lho le, kae bukaan. Dandang, coklat ceket. Tak ora bacok. Lah yo mudeng-mudeng tok. Lurus. Terus. Lurus. Bablas, kosong. Yo ini iki lho Mas, kerjane. Siap. Wes sore Mas, mulya sik wae, sesuk rene nah. Mending ngene. Sare selamat ya, Bu. Dicetir aku. Berarti aku Mas kerja lagi sepenyikan kono lho. Lah iso to. Mbak mobil. Mobilnya sopo lho? jadi nggak sih mau ngentos Iso. Wah. Menyerang sepatu. Rasa banter-banter. Saya kok nih. Wayu nih. Ngebal-balan ide ono ayo. Lah yen ngerti piye? ora mungkin sing mulai sik leren enak bayat iki Wesel ya aku. wadus turu mimpi indah ya toh Wah, sesuk kerjane. ora apa-apa kan hari pertama lagi ya anak dewe Oke. wis Yo. sesuk angkat kerjane Omah leren iki. gugur-gugur sik Yo aku kesel banget aku ya. sayang dini mah raine swadis-wadis men Yo. malah wedi dhewe aku Wes. Gila. sawangane Yo, bala. Anu ya. Kulino nyirit tuang gone kan mesti. bisa jadi bahaya ini Ngerti raja. apa Nah ya wis padha aku ora ngerti ya. piye tau Mat Aku lho. Di ini lho, delok ning Wisarmi. dilok apa Mat Lho, penampilanku kok ini lho, diarani gembel. ngene lho Man. Yang mudeng Taira Ngerti? gue lah tekmu baru telek tok Lah ya piye to mau? ngene jadi ngene terkadang kita itu harus seperti tai iya loh Mas yo ning ngisor tapi renek sing wani ngidak gitu Oh, iya. Berarti anu, dhewe kudu dadi tai. ora ngono man Oke, tak mulai sik ya. Jo. Awakku wesel tenan iki. Meh turu aku. oke jalari mangkatnya lho man Oke, tak balik sik ya. oke Aku wesel tenan iki. oke Oke, tok. iso yang guru ngono hati ya mayan satu apik ini gambar manuk ini kena gue buat Bal-balan. adus leren fah dupel